bakal golek sawijining wujud kewan mati gede banget. Sing gelem dadek wujud sampe manungsa. Nek dino iki sing pengen dadi putra Nalendra. Bisa terusake nata sadroning Purwa iki. Wae dino iki sing ketemu sawijining wujud kewan mati gede banget. Lewat hati Kris ora sarana dina iki ingsun kepengin ketemu salah sawijining wujud kewan macan sing gedhe banget. Woy dina iki apa sing tak arepake bisa kamu sebabkan ingsun ketemu salah sawijining wujud kewan macan. Kawan-kawan, naik ke papan kebenaran. Ingsun ketemu salah sawijining wujud kewan macan sing gedhe. Nanging dina iki ingsun bakal ngerebut marang sira ya kuat macan. Yen dina iki jero-jero berembuk. Jangan sira mampu kaya kewan macan. Kewan macan. Dina iki bakal ngerebut marang sira. Dina iki yen sira kewan macan sing wujud jalma manungsa. Jangan sira mampu kaya kewan macan. Jagat yo batur jagat. Sajare dina iki macan segede banget. Nontonnya pelur lho. Mana wae macam-macam lah bu. Macamnya cak epin. Kayak pangalan cak paiso. Kecil cak ope. Banget sadurunge kon galingsun. Dina iki wujude kewan macan gedhe banget. Wes bisa dadi wujude jalma manungsa. Yo calon putra Nalendra. Dina iki sebenarnya bakal sebenarnya yo. Yer kaya dina iki sebenarnya sampe sungguh. Yer banget sadurunge menggalingsun. Dina iki apa sing tak arepake wis bisa kawujudan. Ing jaman bala samangku. Ingsun kepengin dadi putra Nalendra. Dina iki wis bisa kawujudan. Wujude kewan macan sing gedhe banget. Sing tau gake sadurunge sandar pamujan. Dina iki wis bisa dadi wujude jalma. Ger, lagi kesahatan belas halus sungguh ya.
Angin ger, kabur sembut ya selalu dulu. Bisa bakal wene tetangga marang. Tidak ingin sembunyi tetangga marang. Saya siap bareng ger. Magkatang kancan ya. Yan, tapos kung naman ito ay salingawan ba? Isa ko dyan, dyan ako gusto. Ako yung kasi kumukunin ko yan sila. Pero Ger, putra bulu doyo. Pancen bener lo ger. Asal lu sungguh. Kalau kamu cuci kewan macan segede banget. Saya tahu kakek satu insan bermamutan. Nanging dina iki wis bisa dadi wujud jalma manungsa yo wujud kuwi. Ger, putra bulu doyo. kancan ya. Apa begar? Yan, sila, barongan. Pangis dimusuh tombok ger. Nanging ora liwat puja pangis bumi kanjeng tampan koyo. Ger putra bulu sudah mengerjakan bukan banget ger satu penggaling masuk ger. Iki wis bisa duweni putra alim bro. Ya wujud kuwi. Nanging ger. Iki jelas sira kudu temu dosa jroning karang. Putra bulu doyo. Jangan sira kudu sama desa sawijining wujud kembang mawar putih. Ger putra bulu doyo sing apa. Jeneng sira yen bisa mete salah sawijining jeneng sira kudu bisa bawa sajrone alas boro bumi putra bulu Magkatang kancan ya. ya kabeh Yan, tapos kung naman ito, tapos magkarang kancan. Ika kaya mo rin sa sabi na ito, kancan. Para magkatang kancan. pancen bener ya Okas, yan tayo ka kancan. Ako na lang ger putra bulu doyo jeneng sira mengerteni lho ger apa kowe wujud kembang mawar putih sak kembaran ya kowe wujud jalma sing ya calon bojoku yo ger putra bulu doyo nanging ger jangan sira kudu sama salah sawijining ya jangan sira wis bisa mlebu salah sawijining jangan sira kudu bisa bawa sajrone nanging jangan sira kudu bisa mangsa calon bojomu yo ger putra bulu doyo ya kepiye Telah ger putra bulu doyo ya jeneng sira ora tega mekono mangsa calon bojomu jeneng sira bakal isi kumarang sang jawata jeneng sira bakal bali maneh yo dadi wujud pancen betul yo ger putra bulu doyo saking ngomong disesa lan ger yo kabur dina saiki ayo jeneng sira bakal Kabur.